spesial kagem juragane Muji Laras yang nobar pembentukan panitia untuk tanggal 11. Tangkantun kagem juragane bakso sebro Bintaro 2. Aku ingin kau netres, neng nyata.
Bar Kontro Dewi juga spesial kagem Mas Rebo Lenteng Agung siyoi. Nah iya toh. Aja mbok buka ngono ta. Maksudku kowe kakwamu didandani ni karo bojo beti sayang. Oh iya, Ding. Nah. Areng nggih bojo bocah-bocah. Oh iya, sori. Hah, aku nek karo kowe kemati kok ngene. Aja sampe.
dhewe. Aja oke, ayo langsung caping guno. Oh,
capek gunung sokor bisa nyawa gunung desa dadi rejo dene ora ilang none podo
Spesial kagem Mbak Ani Taiwan.